konco. Oke, yuk ada satu bersama-sama ada nuansa campur sari. Sing pengen nyanyi monggo Mas. Ayo. Tukang syuting bisa, aku sing nyoting bisa aku. Bisa Mas aslinya Mas. Manis terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayang karep adikku kelakon dadi bojone. Nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra bakal ya pokoknya ora bakal apa Bi? Sepenting iso jajari ya. Alhamdulillah jejeran ra apa-apa tau. Kita kan teman. Jambuan masak kulite ijo sing dikatas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo, aja direbut ora. Ora percaya. Bisa. Kaya Mbak Indah iki ora percaya mesti. Jambu alas nduk manis arat aneh timbang tak enteni randane sayange wis duwe Aku wis random nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu dueti bareng Darul Musik yang TV dari Mas Alion Jong berbagi buat Anda. B1 Audio Mas Gun, terima kasih yang luar biasa. Jambu alasak kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Muga-muga tenan. Gonta ganti terus sih. Ngono ta? Sumpah engel bati harap sering bisa mati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas nduk manis aras aneh timbang bagas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu duweni
Masa tadi udah lagu.